Pinten Mas? 50. 50. Ya, tolong bayar sih. 50 dah Mas. Oke. Oh, lanangan ora modal. Coba lo. Ya ora. Piye iki jane arep neng ndi critamu sing lara ati sapa to sing mbok tangisi apa saiki sing mbok rasake coba nanti nggo ngiklaske wis ana aku neng kene. Aku kenal kowe pas lagi dolan neng Klaten dalan Raja Wali mlebu gang belok kiri kowe cerita-cerita sekitaran kene nggonmu kerja cari kesepian aku bocah jalan-jalan arep ning dia aku manut wae dijak ngopo wae penting sing bayar kowe. Piye iki jane arep neng ndi critamu sing lara ati sapa to sing mbok tangisi apa saiki sing mbok rasake coba nanti nggo ngiklaske wis ana aku neng kene. Piye iki jane arep neng ndi critamu sing lara ati sapa to sing mbok tangisi apa saiki sing mbok rasake coba nanti nggo ngiklaske wis ana aku neng kene. Piye iki jane arep neng ndi critamu sing lara ati sapa to sing mbok tangisi apa saiki sing mbok rasake coba nanti nggo ngiklaske wis ana aku neng kene. Jangan.